Tadi yang minta termonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak kanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? ing ngarsa Sum tulodo. ing madya mangon Karso. tutwuri Kan bayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025 Sebabe sudah tidak berguna sing berguna niku mboten niku sakniki sing gunane apa? sing berguna niku ing ngarsa lumpuk bondo ing madya mangan kanca tutwuri golek rai Aduh. nggih napa res Pak Bu Aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. orang rusak ini menjumbukan dengan situasi yang sekarang Lho kowe wani tanggung jawab. Aku wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. nggih Anyar neh. Wah. Dagelan ajar pegatan. Kanca-kanca KPK komunitas Martono Galer. Bang, ora usah nesu, nyapa to nesu. suwe ra tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane Sapa ta? lha niki pengendange jenengan niki ta Mas Wi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelane Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. masalah apa suwe ra tau ketemu temu pisan kok garap kancane apa ra isin dipisani Pak Sarmuji Ah. Pak Hadi Setiawan Ah. Rama Bargowo Rama Widodo. Widodo kok Bargowo. Aja Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo Alah Mas Farel. arep mirang-mirang Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Hah? Aku sebagai adik Wah. grup anyar. Apa mirang-mirangke bosku sampean? Hah? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah meliak-melilik.
Tak cepoti matamu. Gemagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi be. Saiki biyen Tinggine munggah ben. gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahke Mas. Ngomonge dikenahne Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta Mangsane. rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Alah Mas. Kaya pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari kesit dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso dadapan barang iki lho. Lah golek potongane ra gablek duit Eh. lho. Ting dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Oh, iso. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, Apa? nek omong sing hati-hati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, Aja iya, wis iya. ngisini trae dalang. Mas Kangkoi. Traing kusuma rembesing madu entuk entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. Artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten omongane aku tak pangandikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Derek tepung Cak Bagus. Nggih. Derek Iki pancen pitembangan. anu nuwun sewu. Pancen oke dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Ah, Oke. asmamu sapa lagi pisan iki to melu? Nggih, Aku nembe sepindah kepanggih jenengan. Masyaallah, kados ngipi kula, Pak. kok sekaya ngimpi. Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan, tesih teng Baku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus saestu. Lah nggih. Wibawa jenengan niki lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kowe nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Ah, mengisi kekosongan kok Nggih, ya. toh? derek pitembangan, Ah, ah. Pak. Sapa jenengmu Le, Cak Bagus? Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos meri niku napa? Meri anak bebek. Leres, Ah, iya. meri niku anak bebek ning meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. Nah, M Menungso, E E eling, R Rama, I. ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Ibu, leres. Mula meri anakan, Anakan bebek. mula pas kula buat beto recang TB, TB ki artinya apa? telek bebek. Beh, Pas. Dadi layak iki rene kaya letong. Ha bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Nggih, bener Oh, Pak. iya. Betul, Pak. Contohnya kados niki Meri. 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 Kalau TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. undange Percil. Lucy Brahman. Lah. Ya, kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Narto, Bapake Mas Ranto Didi Gudel. Kempot, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. B. B. Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas. Iya, apik. Ngoten lho. Ki Dalange- kangko tekek. Ah, Dalange sapa to, B? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas katanya niku. Omonganmu Nggih. ning ora-ora. Wilujeng dalu alhamdulillah Mas. Iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Luar biasa. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka
Pelestarian Seni Budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa, karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur, luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden yang luar biasa. Pasar Muji Mas, doangu mboten Sekjen kepangen. Pak Sekjen Golkar, Wilujeng Rawuh, Pak Hadi Setiawan, Bapak seniman Kediri Mas. Siapa? Pak Hadi Setiawan. Oh, nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Lho, sing dilalah niki lho Mas. Gene panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh, ngendi to? Bu nyuwun sewu, Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing nganggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaannya Bu, sing nanggap sapa? Rakyate kon urunan. Sampean kok bingung sing ora apa-apa, semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe bingung golek nggon nguyuh. Lah kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning dirame ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Napa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masyaallah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas iki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Lah, kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Buduwi lho. Buduwi ku ya ampun piye. Pipise kaya wong nyigar keramik piye. Begitu mek tekel cecet terus diangkat. alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini. Burini. Nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo burini ya. Tak tutuke buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Waro mangsamu. Mboten niki namung gojek. Luar biasa dalu menika Mas. Wis mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah duwite lancar. Amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus Mas. Apal. Kyai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Apal lho. Apal meno. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampean ra oleh ngono Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa Ngomonganmu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Ono. Amin. Ono patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parian lho mau. Kula ge saged. Heeh, kowe iso? Saged. Lagi parian sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Ngono. Entar korek Manggerian. Apa? Jenengan mau parikane napa?
Wong sabar umure dawa. Insyaallah Piyai Mbulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek pasar muji kok. Nyuwun sewu, ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh ya enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan niki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung basare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat apa kowe? Malaikat to iso ngeprok Slero donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, dongane niku ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi, Pak Hadi menika adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Nah, barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Mula wonten anu Pak peribahasa Berbahasa mengatakan dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tom. Oh salah. Tatane saya. Dalaki piye dalaki? Yo saya pasar besi aduh isin aku, isin. Dalang kondang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Bung Tomo jeblake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Lek Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek mboten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean iki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tom. Kakek ning dadapan lho mare. Wonten Ki Hajar Dewantara. Ya, apa yang dibicarakan? Pernah berkata. Ing ngarsa sung tulodo. Ing madya. Ing madya mangun karsa. Tutpuri. Handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi conto. Sing tengah kuwi menehi semangat. Sing mburi menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo. Ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. Rungokno, Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing madya mangun karsa. Terus terakhir tutpuri handayani. Sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Sakniki tahunnya 2020 lho Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun tulodo. Ing madya mangun karsa. Tutwuri handayani. Niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. Sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh, nggih napa res Pak Bu? Aduh. Sampeyan iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Orang rusak ini menjumbukan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Aku wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. Kudu nganggo nih. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid harus menjawab. Berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Ora melu. Kula jenengan Kudune tapuk. tanggung jawab lho. Ing ngarsa numpuk bondo. Wong sing panggonan nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya?
ora usah adoh-adoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih Mas. Ah, bilangno aku le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungono kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane son. abot. Sanggane Tanggung jawabnya gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? Hei, Kok plonga-plongo takoni kok. duh Pak Kako iki piye to? Pak Kako tak iwangi, Pak. Anane dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan iki ya sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso- Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Dik. Rumahmu yo kuwi turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sing jen samene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek ngono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Walah dalang karo dagelan iki Ora rugi. apa-apa. Meri. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing ngerti? Leres mboten? Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Niku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku kudune ikhlas. Sing terakhir tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, kowe calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho Pak, anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa. Iki milahku tenan. Matur suwun Mas. Mangke kepanggih calon liya neh, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener ya, Mas. Wah, yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men be ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek
jati ning diri eling malangsangkan paraning bumadi kiblat papat 5 Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik ya kuwi dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tangamu kiblat papat 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Aku nek bener itu begini. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah, sampeyan iki omong kasepuan ndledek kabeh to Pak sampeyan iki. Bebe. Rene ondile tak griaji. Lho asu. Suwi-suwi. Sabar bos, sabar inawa ma'asobirin iki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Tutupno omamu tanggung jawab. Wah, ngertos nggih. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi amblekan. Alah bos, bos. Nek ora amblekan ki ora urip. Alah. Tak bocah kamu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal bu sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Nggih jenengan niku dalang lho, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, iso telu. Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah, alif kasro i, alif doma u. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ra tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampe? Alif fathah A, alif kasro I, alif doma u. nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plong-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Lagi UI A wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah, alif kasro, I. alif doma. U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Lho. Catet to, Pak. Catet to, Pak. Goban Sampeyan goro-goro. ketane Iya. bes kapan kerisan tapi lolek. Isin karo pasar muji ya. Dalang kok mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak domah, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip iki piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong ngopo ta ketau jan iki? Kok ngomong apa iki? Blas enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Di rumah tenan. Ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebaikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plonga-plongo. Loh, sampean nyek Pak Kangko iki turunane sesepuh yang luar biasa loh. Ngomong ngono. Pramane nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai. Kiai. Ustad. Ustad. Penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo
Sik aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kirik. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus sanemu piye? Ngek. Terus maksudnya maksudnya nyuwun sewu lho, Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lah ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Dengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan Mas. Kon bapakmu wis ora ono lho. Bapakmu wis mati clok-oclok. Lho ki mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe oke. tau apa? Ya, Ziarahne makan wong tuamu. Empen to. Hah? Tahu Wis, piye? Nyapa? Malah tahu kleru ngono Pak. Sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. Sandirono niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lak gundul to. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene? Kamangka iki kuburane Siti. Nyapa ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti? Goset teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo ning jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ngrangati jadwale lho kok ngelono goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti iki pernah apane? Gendakane malah. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunahe anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat ta? Malam semua. Umume masyarakat Robik Billy Bali Beladaya para kamu makam marobayan iso ira. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lha apa? Niku Robik napa? Billy Bali Beladaya para kamu makam marobayan iso ira. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Justru ngono. Mak. Estenyel masamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Wek tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Dol gundul. Nyap tuh. Oh iya kecelek kok, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, Nyapa? malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gurah, ngono kuwi. Nyapa wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih. Nggih, Abahku nggih. seneng-seneng nderek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan pi aku jote saulan nak gelem tak pecat. oh sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. wonten pamundhut. Saking menjerani Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diatur kesik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Nah,
Ki mesti angger golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go merono. Amin, amin. Pak Sekjen. Wah, izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Medion. Karo kowe to kae nang Medion? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Alen setiru. Ayo niki sinten? Ora katakong. Sinten Pak? Sinten Pak? Sinten Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Tangko kok ana sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho. Pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya 3 SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Ayo. Ora ngerti berita. Masuk. Ayo, sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Niken. Ayo kan. Ora katakong. Nah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampeyan Apa? iki kon kok ra iso. Apa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didop. Ciro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Heeh. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Dadi bagi songo kan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kersane intime. Gampil Pak. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Boten Pak, dipun mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Oh iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora salah gawe sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg. Iki genduk niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat tuh, dang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Kumpul ngun. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok Mas. Pendidikan ora perlu mikir percintaan ya Iya kan? no, betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkreti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. nyapa to. Ngono yo ben pilih-pilihane Ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Aku. Walah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nah, Nggih. Betul, Pak. nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus yen. Lara wae suarane kaya ngono ndak lek waras. Iya. Mong
mangga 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 BTB Cah kurang ajar. Jare nyapa to? kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe mbok matke suarane niken Nggih kula niki ngrasani denike. rasane apa Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku apa gak krasa lara ngoten lho Pak. yo tak kon karo bocahe tak Lara- Ya, kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. iki mau ibuke ya wis WA karo aku Pripun, Pak? Pak titip genduk nggih niku nembe sakit lho kaya ngono ki lho perhatiane mbokmu nyang kowe tenang Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae. Pak. oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. lho iki saiki butuhe Kenapa? Kan aku Omong sakit iki kok sekarang. Anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, banyu dikene Banyu gelas embun nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Gas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye syarat. ya angke Oh, ngomongane tenang kesarono. ya ya terus nduk kan nah. Midangat ing kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wene Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nggih, wis didum sing adil. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. Lan MC terima lah, kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Luar biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kon. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nika tak ilingno. Nggih jarik ngono. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Binjing, Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya Nalaya
Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarine minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Oh iso kok lagi diwenehi. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur kowe. Iya. Nano. Ya, Dok. Wangi yalah bapak kotat manggo jalo Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dhek kontak ki ora mergo dalang kangkung ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Dadi mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi. Mangga Butuwi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Kon dhuwur Bu. No. Nom-nomane niku luar biasa talentanya. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol iki rung. Mas menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge. Bejamu Nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Cangkemmu. Biaya bagus e ngono Betara. Miner ke Bu? Kutut manggung kaya penak ya piye. Amplenge. Sing nonton ya anteng ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Dan pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Lawes. Saya manis. Manis lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Kuliah Gelaran apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu?
Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sopo sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Iya, Nduk. Ya, iki. Pakan ya. Pakan nono. Ya. Kan Kan pakan. Kan pakan. pakan nono ngono Nduk. Pakan nono. Pancen yo Dik perawan ki arep makani manuk ki rada Nggih ta. Jajar Ora kelino makani manuk. wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Iya. Lah ya. Ya Dok. Ya, terus no. Manuk sebelah. Nah. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Solaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindu. Dadi Oh. wis do boli. Pak iya sekermu kena Nduk kita. Padahal cerili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tesih perawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih, wah, delok cara jeluke mik wis ngowaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Bi? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jakelem. Nyapa ngono Ora kuat belas. Oh, gabeh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa. Yo sambung sebelah. Sambung. Ayo sambung wancik dalu yuk. Kudu iki lho terusane. Rene ben disetting. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan. Terus apa jenenge kuwi asa? Mayang wis duwe bojo. Lah wiwi iki statuse
Rondo. Wah. Sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kami tuh sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa ki sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso kita. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Alah, gule iki sendirian tambul lho. Wah. Malah kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Ya, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wiwi. Sita apa ora? Sita. Situ. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh lae wong bagus. Yen tan weruh sepi ya Ngapuri timbake penjari Boko Sarmuji. Nah, Mas Ibu. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Timbali to. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat. Oh, nggih. Sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sederek Kediri, khususipun Kecamatan Pagu, Nggih. langkung khusus malih Desa Bulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwi Jokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng lek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Aduh. Anu Mas nyuwun sewu. Napa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus kula Mboten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Monggo Pak Hadi. Monggo Cak Hadi. Mbak Riki. Kula rencangi para kamu pengentosi Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Komplit. Piantun ning budaya niki minggah panggung wayang ndamel blangkon. Blangkon. Artine gamblangke lelakon. Sing kurang namung jarike, Pak. Blangkon sing apa ki matine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Asik. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB powintal. Alah Pak nek lunas nggih ngaten iki lho, Pak. Lancar. Lancar olah-olah. Saestu. Monggo Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lho Cak TB. nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Menapa nggih? Nggih, Pak. Langganan we sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten lali kula kali jenengan. Nggih, Pak, kali kula. Tali terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong kala wingi. Terus sing ketiga teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Setiap ketemu pasangane kok beda namung sing pancet namung setunggal. Napa nih, Pak? Pancet gundul. Nggih. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten, Pak? Pun kathah. Oh, nggih pun kathah nggih.
menanggap Pokoknya setia. kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Luar biasa. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo yo. Wah, Pedemen wayang monggo. Nah, dimatke. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagun apa desa mriki ingkang saged Becek. monggo sing Becek. saged datang. niku jawab. tembang napa? Angsal hadiah. Bang apa Bi? Oh niko monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih nggih nggih. Monggo Banang. Iki banang mriki banang. Napa dendang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo? Napa? Monggo. Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Samuji menika tembang napa? Monggo mriki Mbak. Nah. Ngadepe mriko Banang. Nggih. Gendalu. Napa Mbah? Napa niku tembang napa Mbah? Tembangnya napa niku Mbah? Nami tembangipun napa Mbah? Nek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule mecopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten Mbah? Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong pucung, Oh, jo. pucung. Oh, laras mboten Pak Ji? panjenengan kang saged semerep. Salah. Salah terosipun. Salah nggih. Wonten sing saged monggo. Niki. Mijil. Mijil. Niki. Niki monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Umpetine melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Boten tembangipun Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, Atas nggih. nggih. Wes alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Nah, tetap dapat rezeki alhamdulillah. Dalem Pak Ji. Niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti Nggih. kudu Antap asor. andhap asor. Nggih. Wani ngalah luhur wekasan. luhur wekasane. Jadi lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinung kula yen dipun dukani nek didukani kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pripun Pak? Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, Nggih. oke. Ya, siap-siap nggih. Siap. Nah, ayo perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju nggak apa-apa satu orang yo. Sapa? Oh niki. Pak iki lho, Pak. Pak mriki. Pan Adigang Pun mriki riyen Pak. Nggih. Idang Adigung Panesti
Adi guna ula iku telu pisan mati sampya. Ah niki tembange jenisnya napa Mbah? Jenisnya napa teman? Gambo. Leres iki kula paringi hadiah. Pasar Muji, Pak Sarmuji matur sembah nuwun nggih. Cair. Wis seneng bojone nggo acok mekar sesuk. Niku wau tembang kagem tiang ingkang gadah pangkat, sedikit kemawon, gadah derajat, oh nggih, gadah keagungan, boten angsal adikan, adigung lan adiguna. Nah, niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho Pak. Tor monitor ketua anggota maula lho Pak. Aku saiki DP padi ora iso. Ketua niku lho Pak. Kula boten saged nembang nggih boten saged napa namine nyanyi terus kula nyuwun lagu mawon. Nyuwun tembung mawon tembang nggih kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar sing sregep nyambut gawe Prau Layar. Prau Layar. Siap. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih Pak. Berjoget bareng-bareng bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri akeh kabeh. Ayo mangga, monggo ibu-ibu, Mbak Cukte. Monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk, kaya ngopo garap gamelan plus musik. Ya. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, ya. Buka saka keyboard ya kena. Oh, ngono. Prau Layar. Yo, coba kaya ngopo Delos. Warji Sarmuji Rujun atas sebagai dalam juga selalu dan semangat untuk menyebarkan budaya di Indonesia. Ya, luar biasa. Hebat. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya wadene. Mangke wonten kakiranganipun wonten wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Nggih, wilujeng dalu bucange saha Mbak Yulimbruk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 nggih Njoho Sumberjo Utara SLG atas nama Trisno Suryo Widodo nggih siap ugi mereka tasih wonten Mas TB monggo. Nah iki saka penggemar lawas saka Kediri ya kuwi KPK Pare Kediri ngerti KPK ra Napa niku Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyam, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyun lagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Nah. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka live streaming Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga Titip Cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor kepara rawuh rene. Heeh.
Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke sesi deman full gamelan. Monggo, monggo, Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Weh. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender sak. Genderane we merah putih kok. Genderane merah. Jantan. Wijo laras sih kena tolok ukur rawitan banget. Amin. Nyacak kualat maju plunga-plungu pokoknya. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing orang nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitane. Niki Pak Angel nggih. Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Sukses. Ayo Be, bawa mana Be? Lho, Wiwitane. kula. Be. Karena digandrung kuwi. Walah. Neng aja digandring. Boten gandreng ya pedhot ya. Jal. Toprakan ngono kae lho, Be. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Devi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo api. tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan. Ya. Bendoro Pas. Bendera terus selendang kuning ya. Selendang kuning kang saking wukir suara kurang pramana neng wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya. Sane Niken ben sehat sik. Anggung romarang bendara dia sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Bro. Ya, ayo Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Yo. Terus no sesi deman. Nduk, buka
celuk ya. Luwe becik patenono timbang pisan lan kang selesya tak rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwakin jangking nyaris kuasa gelendang rasa latiku wasling saya saku aku isih mampu ngladeni salahku Ya yo. Pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh ngono ah ya. Luwe ya terus Urepan luwe becik urip. kota gede Dangdut, dangdut manduk. Ya. Niken Salindri Jumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia.
Ken Salindri Mas TB karo Monggo, Cak monggo, Meri. Siap Pak Kakok. Ah, Wonten Nggih. pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Nah. Ya Kusuma Wijaya bajing loncat pakai getok ya Pak. Ketuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahyu? Getok. Oh, gedok. Ya. Rock and roll mani. Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya. Iya kuat. Telaknya saya. aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Telak. Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah soalnya. Iya. Besok langsung kemana, Nduk Cahyu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe nang Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Gedok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, oke. kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu Salim. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Ikin. Toh mirip Tapi pasaran. Versi muda. orang Ora ya. Sasa kakak ngomong git. Ayo nang kenapa git? Meneng kok git iku git. Bagus sih we git. Mene Gus Idam. Gedok Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya? Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Jadi, Mas Kasih Haryono. Yuk kendangin deh, coba Gus. Tiket. Nah, anu. Ora pas lo gitu. Ora pas. Sore-sore padalan, ayo konco padha dolanan. Rene beberangan, berarti padha Gedok. asale saka telan Moto ngantuk. iku tandane apa Gedok Nduk. asale saka telan Yen rapet Nduk. hatiku rada gelap Yang kedua, yang kedua. Janji aku mengkau
Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesional. Harus Heeh, buang rasa sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki les Dik. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin gres. Barek munggah panggung ngadep tebak ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Tapi kita menjalankan kewajiban ya Pak enggak profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni. Iya, Itu mahal. iya. Es. Opo nek? Malah. Dagelan ora tak garek. Nah, saiki tak wenehi kamar dikan, merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Nek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Oh, Oke, Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ndak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisiin men. Gobrok. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ayo. Yo, coba kaya ngomong. Wijaya laras Indonesia. Cantiknya Niken Salindri. Bersama CR Audio. Coro Audio. Isane yo ngawang. Isane mong ngawang. Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora ya? Ya pakai Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru. Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu.
Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti we aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Lagi susul ada dolarku wae. Begini toh. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatu kan sik Sanju. Kira-kira, Ngatu kan sik kira-kira. ngatu kan. Kira-kira. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Ya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Jelo sak. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut, Aku yuk. tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen, Arni mania, Agni mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya. Anakku Adika sing ngefan karo Niken Sari. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoi buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Kami mbok menawi biaya mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya, Pak. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat, Pak, sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia, Pak. Sing Manut. Para penonton suara terbanyak Bajing bajing loncat apa jaranan. jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa, Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ayo karo Mayang, ayo yang sing Yang, Mayang iso jaran kok. Wiwi, Sing Wiwi. jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, gunjing mamalian, Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan iya. butuh to lek dijak omong kok. Rada aneh Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. sebuah kurungan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kekurangan rambut. Ora lo keluyan. Sampean sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Samboyo Putro Goyang Bulu Pasar Aku Kediri. Nangis
Tuh, ayo ngobrol. Ayo yang ngobrol ya. Wes marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon Wayang wong. Nggih, Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. nggih. Niku pakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling.